Margun Pak Margun, modine Pak Gun piye? Jajah desa Milangkori. Mari. Nah iki diaji tak ngampar lho, suarane cilik ngono ya. Iya Mbah, Dewi katek nih Mbah. Winas tanan togo Sing tak wengi ya sing ngerep lho Mbah mengan Mbah. Ayo, masa kudanan telaga buret. Duk. Monggo nggih, monggo. Ya Allah, wala-wala kuwata. mama neno Monggo nggih. lagu kembang nepi kuno papan pariwisata Telaga buret papan pariwisata ya Mbah. Nggih. Monggo nggih dilanjut. ana lutung lele Apa Mbah? Ana lutung lele. Ya ini metu bulus Mbah. Mula